Masak kacang panjang kuah santan lawuhe ayam goreng. Halo bestiku semuanya, selamat siang bes. Iya besti, dino iki awakmu udah masak apa? Iki berhubung neng kulkasku jono turahan kacang panjang, tak ngerti ya rada ape besti. Makane iki aku nemu ide arep tak kuah santan ngono kuwi lho bes. Soal kan sing wingi kae aku wis gawe oseng-oseng kacang panjang to. Lah iki ya jono turahan tahu bes. Ki engko tak campurke karo sayur kacangnya mau. Tahune iki arep tak iris-iris gede-gede ngene iki wae besti, ngotak-ngotak ngono kuwi. Sijine iki tak potong dadi 8. Terus kanggo lawuhe iki aku arep ngungkep ayam besti, engko arep tak goreng ayame. Iki ayam turahan bes. Ben tambah gurih engko sayure arep tak tambahi urang saithik wae besti. Soalnya aku jan duwe turahan urang ning freezer. Pokoknya masa dino iki ora keluar modal besti, soalnya bahan-bahane turahan kabeh. Oke besti, iki pertama-tama aku arep ngungkep ayam dhisik besti. Bumbune iki mau aku ngulek dhewe bes. Ya padha kaya awakmu ngungkep ayam ngono kuwi besti. Ana bawang putih, jahe, kunir, terus tak tambahi ketumbar bubuk karo daun jeruk, bar kuwi tak tambahi uyah karo micin. Iki engko arep tak ungkep sampai ayamnya bener-bener empuk sampai airnya menyusut bes. Di sisi lain besti, iki aku arep nyiapke bumbu kanggo sayur kacange. Bumbune simpel wae bes, terima brambang bawang tak iris ngono kuwi, terus tak tambahi lombok ya tak iris sisan. Bar kuwi ning kompor sebelah iki aku wis nyiapke wajan tak kei minyak goreng, terus tahu sing wis tak iris-iris mau tak goreng bes. Gorengnya ora usah suwi-suwi besti, nek sekirane warnane wis kuning keemasan ngene iki lanjut tak entas. Bar goreng tahu ki lanjut tak siapke wajan sing luwih gede, tak kucuri minyak sithik wae. Bar kuwi bumbu sing tak iris-iris mau tak gongso besti, tak kai salam laos. Sekirane bumbune wis rada layu bes, bar kuwi urang iki tak lebokke disusul karo lombok sing tak iris-iris mau sisan. Iki bumbune wis tanek, terus bar kuwi tak tambahi banyu besti. Tahunemu ya tak lebokke sisan, terus tak tambahi banyu meneh, kira-kirane ya 2 gelas ngono kuwi besti. Nah, nek banyune wis umop ngene iki baru kacangnya dilebokke bes. Tidak lupa iki tak tambahi perbumbuan duniawi besti ya seperti biasanya bes, micin, gula, garam dan penyedap. Terus iki tak tambahi santan kara 1 bungkus bes. Iki mau tak icipi rada kurang asin sithik besti, dadi niki tak tambahi uyah sithik meneh. Lah iki lanjut tak masak dengan api kecil sampai santan bener-bener tanek bes. Oke besti, sayur kacang panjangnya wis mateng, kompore ya wis tak pateni. Bar kuwi iki aku arep goreng ayam sing bar tak ungkep mau besti. Iki ben cepet ayamnya langsung wae tak lebokke kabeh ning wajan besti, soalnya kan ayamnya terima sithik tok ya. Oke besti, iki videonya tak persingkat saja, reti-reti ayamnya wis mateng, terus bar kuwi tak wadehi piring ngene iki bes. Alhamdulillah pokoknya bersyukur banget dino iki iso mangan enak. Kanggo bestiku semuanya, terima kasih udah nonton video aku sampai selesai. Pokoknya love you best.